Aduh, keplok nih bro. Nah ini aku ceritanya mampir beri doyok, ternyata gue entek, aku tengah ngawalnya. Ini akar boleh sego, saya pakai sego saya, sego putih ya. Sego putih, ya aku nang ngerosok. Bas, anu ku, nasi putih. Nasi putih lawan. Nasi putih tok. Meski pokoknya tuku sak bungkus tok aku. Wis cukup untuk nasi putih. Doyok nurut doyok edan, golek iki mesti ora sego ning kono doyok. Wah, tuku sego dhewe iki lho. Jan banget tenok. Lho tuku ya sita Iya to ya. Ini diomeng kan gua sego tekoni to kancane iki lesu pura. Lah aku kan ya ora ero wis mangan poro kok. Aku mikir kanca kok. Kok iso? Ngono kuwi ya. Lah wis mangan poro to jane asline. Oh, weso ah. Banget. Banget royok wae iki jane. Hancuk tenan. Sego enter enek popor enek apa ngengkel ae kok ngengkel ngomong omong. Berarti rong mangan. Makane kowe barang kuwi tak omongi tuku sego putih. Lah aku yo maksud iki kok gak nekoni aku wis mangan puro, aku yo sungkan no. Gak penak. Padahal iki mbate tak gawake kopi lho but wesan. Dak cukup tak gula. Jopo wis ana batu no. Aku yo ngocek tak resik-resik. Daging enak lho. Kan batu ki lho hajak batu. Daging iki. Bocah nang kowe. Weh kis sumpah demi didol san, mbok tinggal dhewe ta. bajingan ta areno. Lagane bojone belung. Ya talah kono butuh kok. Bajingan iki. Padahal yo aku tak golek sego sik yo. Ijek ini ngadah wi. Kok Wong koyo ngene. Sedaya ra diduk. Wong manute. wong koyo ngene lho, but ya but. Piye but ngene but. Lah pesen es to nek arep mangan ki ngelak engko. sing adu ya es bagi putih kowe. Wis tak gawakno kopi dheke but. Kok iso teko kene. Kok iso teko kene wonge rong mangan malah ngelek-ngelek wong. Aku ngono kancan ra ditawani lho. Banget pinggir wong ngono ya. Sing luwe iki aku yo malah dhek. Ya Ki terang-terangan aku mangan chicken loro. ora engke kan ngene but asline. Akawan kan wis rene. Tuku sego, nukokno lurah, loro tenan karo aku. Geprek wisan. Lah teko omah kembar ro. Pak, buat adik ya ini no. Ya tak kekno to. Dipangan Ki Aisyah aku terus aku teko kene engke gawakno kopi doyok wis. Dek ngomong. Mangan yo. Oh, segone entek le ngono ya wis to. Wis tak tuku sego putih ora ngomong piye-piye kok. Terus teko kene sambat terus mangan. Ya sorry yo. Ya. Ora iki kok kowe kok sampe. Aku membuat hatiku berdebar, Bos. Lah udah. Ya. Aku mewahnya kaya bodone. Mane mo antrane ipa lele. Nek bakal ngapa no kene kulino kok. Rawani Lah model mule bokong tepos kene daerah. Bokong tepos ki kulino. Ngene iki gawan kowe ya tepos kok ngarani aku tepos. Iki kan jendal. Iki jendal iki. Jendal iki. Aku mampir gare Gembeng. Jarine sapa? Oh, Ponakane iki sapa? Rizki. Iki. Anu nang mburi ya. Mas delok kok gak enek aku no. Eh. Sopo jenengmu? Kaimu cuk. Jenengmu lho. Arep dirompal untung wae doyok lho. Masa Menyapa to nek jamur katane iki ora gelem nyapa to, Bro. Kowe kok angel menjawab kacane ngene piye to? jancuk iki modelmu menyek meno. Apa to? Bos. Napa? Gak iso aku juga saut ae kamerane apa? Kan endi? Kangen itu kok. Kangen utang e. Kangen hitam. Masa kangen silete itong sing burik. Kowe to. Lah coba uga no tak taruh. Yo, coba motor ngono cacar saiki. Jan. Lah karo-karuan.
Dadi ki ngenteni doyok brak akhire wis kok iso urung mangan lho. Kowe ka tumben urung mangan lho. Tak takoni alasanmu apa? Apa garap anu pesenan. Ora mangan tiba aku tuku. Oke, sayangku terima kasih ya. Ya piro? Tahu iki kono lah koyo ngono to, Kak. Harganya yang 10 gimana? Kuwi rong mangan nih. Aku kan arep njaluk mangan lho. Kadang tuku sego sitok lho. Ngeleng-ngelen aku Kali mangan. Oh, ana yo kok mentolo menyaro kucing-kucing wis kurun. Ora apa-apa tak aku Mangane kaya arep kerak. gak apa-apa ngesakno wetenge dhewe lempet. Aku mangan iwak tok aku. Ora apa-apa nuku sego cuk ngono ae terus disemoni ribut terus nesu. Aduh lah ada balung rine le. Ini balung ini salah yo Pak. Karena balung rine. Kulit. Kulit lho. Oh no. Wajar, saya kok tak jahe mangan ki kok nek gak ngono Gus. Suwi bro iku. Dah zuk kok cepet kok. Dadi klumpune iwakmu. Iwake ning jero. Lah wong mundi lah aku ngisor ki wis anggo dhewe aku. Gogrokan ngisor ki wis. Ayo, laman kelebut. Wis ngono wis ngontang apa wong ngono. Piye? Nek kok aku teko-teko nendang mang kesel apa piye awakmu? Piye to? Direkam malah rekam wong iki gak dene direkam nyapa to? Gelem nyapa aku Hah? direkam gelem. Gak, memang ndelok apa kok. Ngetes kuat ora baik kuat. Tapi koyoke ra kuat koyoke. Gak loros ke kucian. Oh. Ayo. Aku nek gak mbek doyok. Wes sambel tak keduk kabeh. Padha Oke lho, delok iki lho. Lho lho. Kayak mangan. Ya. Bocah saiki ya. Mentek-mentek ya. Tas saiki. Ngawur lah be. Bocah saiki mentek-mentek deh. Omong aku kok. Kone ku Kopi. lho iki mang liwat mang ribut. Yo to, pikiranmu Lu kawin. Tapi gak oleh tapi. Kaya yang meneh nyapro ning. Loh. Iya toh. Iya toh. Iya toh. Nek apa? Payah yang meneh. Kamera di sana nggak boleh belakangi kamera. Sopo sing ngomong gak oleh? Bro, malah nantang. Sopo gak oleh ya? Sego didol, batu turutan mangan itu cacare tambah dia coba. Dol ikut, kalau sebelah itu ikut. Gak didol. Kalau we mangan kaca nang koncone. Lah kole mangan ya, Mbak. Bro kalau mangan, Bro. Iki jame kok. Ora. Gimana? Bos boy ke. Wong tiban pesan ora mangane. Tak jak batu to. Ada pantang kamu. Apa jal? Segone didol, Bro. Basa wayahe Tapi luwe. iki ASMR. Dang, muni ne piye? Apa? ASMR apa? Kriuke. Tak ngerti ya. Apa? Ayamnya punjul siji. Nah, itu 10.000 lho ya. Mangan. Punjul siji tak dapet. Iya, jal. Piye? Tak apa-apa. Gak apa-apa. Wong bati ya, Mas ya. Ora maksud aku genahe tuku aku mangan telu. Jadi aku bayar 10.000 ngono lho. Lah iya, wis salah paham disiki ya. Kalau sebelah itu telurnya yang kubi. Gak apa. Kira apa? Kalau sebelah itu tambah itu, kalau kan yang salbut. Wis ki lho. Kok asem-asem meneh kok. Ngomong apa ngene ya? Lah kok iso apa? Bakal menang ya. Gak ngrungokne kalo. Oh, Iya. ASMR doyok.
Mangan bareng ae. Mangan bareng. Ini iki seger ya nek mangan bareng. Betul. Tapi wong loro iki mangane akeh tapi gak iso lemu lho. Jangan yo. Gede nek manuk. Yo yo. Yo ae. Oh nek cilik terus anune gede ya. Yo. Lalu mempertahankan kelenturan dan kekuatan ini ya. Ngono kuwi. Kalau wong loro mbok mangan masak lho, gak iso lemu. Lah iya. Nek kaya dhewe lho bot gak mangan aja lemu. Gak ale dadi pawan awak lemu. Ayo iki lho ya Allah. Aku ora dhewe ucen nangis dhewe lho. Sentrup ngono. Masa ndek ngucen nangis? Udah udah nangis. Nangis laut deh. Yo turut berduka cita Pak Lurah. Aku mlebu bleng ning kamar lho. Langsung tak rangkul lho. Aku ndelok kuwi tak kena yatim aku langsung munggah. Tak rangkul aku sendiri. Tapi wi gak ada tanda-tanda belas. Nah, aku dari kan sorok tinggal ya. Dari ngene iki aku dikongkon Pak Lurah kan ngono. Yo. Karena aku nama kan ngetes wi ditawani mangan siang. Wonge ora apa-apa mangan biasa nek arep iki. Tapi wi anune gak enek ning kamar. Jadi aku pengen jauh di telepon tengah 8. Jam itu 20 telepon Arya. Aku kan jalan kebetulan aku harus ke aku ke Batu. Oh. Telepon. Terus tak angkat toh. Pati mbati. Aku ngira iki mesti mbati omah ngono lah. Terus soalnya ibuku apa ora salah ibu penek. Oh. Sebelumnya biasa kan sawah. Kowe langsung moro nang omahe Iya, Mbak aku langsung bablas sono. Namanya lu lain yang nangis kok. Aku ngebul aja aku berdoa. Kita memang itu lu malah mau wang itu kecil ora. Lurah awale gor biasa lho. Sampai bingung kita bocah ini. Sajauhan tuh karo gotek botak ini lho. Tenan. Pak Lurah. Aku ya aku ora dhewe aku tak nyek. Kira tenan. Ibaratnya orang tanda-tanda lorok bol, ngerti gak enak. Yo kuwi. Dan kucing pas mikul iki arep jurut. Bajingan. Sikil kuwi ora sandalan, aku nang ngarep aku kerasa. Biyen terne. Nget iki mesti ribut jarak. Sauno karo ribut najen-najen aku. Dulu ya mek ngene lho. Lah terus yo iki lek lemu dhuwur arek guri. Aku Yo. nang ngarep sini kan otomatis dinek dhuwur kan. Yo. Metu ngene to. Heeh. Aku kerajar. Karo Riko wong loro. Lah ya dhuwur-dhuwur kok karo Riko. Kan Iya, iya. aku guys tau padha. Heeh. Aku semayan karo Riko. Oh, yang ngarep kucing karo Mas Wan. Harus sorong ya. Yo. Kalau tak saut ket. Gurung. Kerajar. Karena orang jauh hujan lagi teman-teman. Dengi terang ya. Ini terang. Tapi pergi hujan kok ngono kok. Wes kena terima kasih yang nonton vlog kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.